Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dateng pangarsanipun panjenengan Mas Erik dalu menika kersa rawuh wonten ing gubuk kula. Langkung rumiyin kita ngaturake muji syukur alhamdulillah saking rawuh panjenengan. Kejawi saking menika mbok menawi nggen kula nanggapi kirang duna tungkap. Nggih. Kula nyuwun agunging pangapunten. Puntur sami-sami. Kejawi saking menika dinten Kemis Legi menika dinten ingkang berbobot bermanfaat lan berbarokah kagem sedaya panunan ingkang wonten dinten wonten ing Kemis Legi. Gusti Allah paring kamurahan napa ingkang kasejo, napa ingkang karasa, napa ingkang kacipta, amugia Gusti Allah anjangkung angideni angabuli sak lamen-lamenipun. Lah dene para malaikat, para nabi, para wali, para pepunden-pepunden angayomi angembani ambiyantoni. Sukma ngayomi raga, raga ngembani sukma mahanani ayom ayem tata tentrem sak pangandhap lan sak panggilipun. Dalu menika kita mensyukuri sedaya
nikmat kamurahane Gusti Allah kita saged anguri-uri sekawan. Nggih. Sekawan werni Nggih. setunggal. Nguri-uri pengajian bulan Maulud. Kaping kalih anguri-uri pengajian bulan Rejab. Kaping 3 anguri-uri bulan Ruwah. Kaping sekawan kita anguri-uri wontenipun bersih dusun utawi bersih desa. Mugi-mugi sedaya panuwunan sifat sekawan saged Gusti Allah angjangkung angideni angabuli sak lamen-lamenipun. Pramila saking menika wontenipun sekawan ingkang sampun kula tindakaken kanthi saat dalu menika kula penut ingkang nomor sekawan mulyaake utawi bersih dusun kita utawi tahun 2026 kita ngisi lembaran tahun baru. Lah menapa ingkang dipun isi kanthi awalan nguri-uri dene wonten program nguri-uri program pembangunan manusia seutuhnya. Nguri-uri program manungsa gesang menika namung butuhake pembangunan werni kalih. Siji napa? Siji pembangunan jasmani dicukupi material. Pangan, sandang, papan, projo menika wis ora kacule urip ning ngalam dunya. Dene wonten anane jasmani lan rohani. Rohanine ya pembangunan jasmani dicukupi, pembangunan rohani dicukupi papat wujute. Siji demen maca selawat. Wong maca selawat iki dikasih sayang dening Kanjeng Nabi. Nomor kaping kalih maca selawat yuk maca Quran oleh pitutuhane Gusti Allah. Kaping 3 nguri-uri tahlilan nambah bobot nambah timbangan sing ala bisa kebusak resik sing apik mentes bobot timbangane. Sing nomor 4 sing nomor nguri-uri sedekah. Wong sedekah kuwi akeh kancane tambah sedulure bisa ganjarane sedekah bisa tameng geninge neraka jahanam bisa ayem tata lan tentrem bisa bejo le ngalam donya le bejo le nang akhirate. Donya ya wis dicukupi papat, akhirate dicukupi papat sebab sangune wong mati kuwi makaruti hurufe ya papat. Siji gawa iman, loro gawa Islam, telu ngelmu, papat gawa ngamale. Kuwi wong wis diparingi lawang swarga kon nglenggahi lan kon mapan ana swargane Gusti Allah. Papat sangune iman, Islam, ngelmu, ngamale. Ana sing diarep-arep lawang swarga ya papat, demen maca selawat, demen maca Quran, tahlilan lan demen sedekah. Lawang swarga ngarep-arep wong kuwi ndang-ndang mlebu ana ing lawang swarga. Swarga kuwi disusun-susun ditata-tata tingkat-tingkat anane 8. Nggih. Apa wujude 8?
ana selawate. Ana selawate. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Warna-warnane suwarga ana 8. Nomor 1 suwarga naim. Nomor 2 suwarga al-ma'wa. Nomor 3 suwarga kulti. Nomor 4 suwarga Darussalam. Nomor 5 suwarga Darul Jalal. Nomor 6 suwarga Firdaus. Nomor 8 suwarga Ngadzan. Nomor 8 suwarga Darul Horor Jangkep 8. Nggih. Warna-warnane ana swarga mestine ya ana neraka. Neraka kuwi warnane ana 7 werna. Ya ana selawate, nek wis ana selawate ku kabeh wis masuk sebab wis ana karcis pemasok wis nggawa karcis. Dadi warna-warnane neraka ana 7. Nomor 1 neraka jahanam. Nomor 2 neraka Ladza. Nomor 3 neraka Hutamah. Nomor 4 neraka Sa'ir. Nomor 5 neraka Sakor. Nomor 6 neraka Jahim. Nomor 7 neraka Hawiyah niku wening alam dunya sing wis ora ilok panasi. Nggih, bentaripun. Ora jenenge awake dhewe niku wis nang donya ya ora kacau. Dicukupi 4, nang akhirat ya ora kacau, dicukupi 4, 4 sehat, 5 sempurna. Pramila saking menika bersih dusun kita ningkatake. Nggih, mangkaten. Bersih dusun niku sing elek bisa dibusak, sing apik ditingkatake sak kemampuane. Ana isane ki mengkono ayo isane ya ming tekan isane dhewe-dhewe rasa meri-meri karo sing wong berbobot. Awake dhewe ki ngukur bathuke dhewe. Sak mampune, sak kuwate ning diniati ngibadah. Nek ora diniati ngabadah ditulak. Wong ngaji kuwi ora usah rebutan pendapate, ora usah rebutan kepinterane. Wong ngaji gedhe ganjarane kaya dene nindakake salat sunat 1000 rakaat. Ganjarane wong ngaji bisa dadi ngamal sing nomor 1. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Kangge buka ae peningkatane 1 ningkatake apa? Ningkatake kadar iman lan kadar takwa. Buktimu nek kowe iki iman kuwi ngendi? Buktine nek iman percaya anane Gusti Allah. Nomor 2 percaya anane malaikat. Nomor 3 percaya anane Kanjeng Nabi. Nomor 4 percaya anane kitabe Gusti Allah. Nomor 6 percaya karo takdir. Nomor 6
nomor 6 percaya karo anane besok ana teka dina kiamat niku wis nenem bukti kanggo wis takwa dining kapercayaan mengake tawa sing nenem blas ora ngerti kuwi isih gabuk. Nggih. Dadi kudu 6 kuwi diregem sing sak percaya sak percayane sebab iman kuwi nggone nang kapercayaan. Nggih, terus. Oh. Lah sing nomor sing buktine kuwi takwa ki hurufe mung papat karo wa. Wong kuwi anggris demen maca selawat maca selawat wis dikasih sayang karo Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi oleh pitulungan donya lan oleh pitulungan akhirat. Nomor 2 gelem tahlilan. Nomor 3 gelem nyuwun dadi maca nomor 1 anak iso demen maca surat Yasin demen tahlilan lan demen donga lan gelem sedekah kuwi gedhe ganjarane arep ya wis papat sebab urip hurufe jenenge hurufe u karo urip ya papat sing sebut mati ya makaroti ya papat kabeh disuwun bisa donya bisa diparingana bejo lineng donya akhirat ya bisa diparingana mulya amin Allahumma amin. Jadi wis ningkatake kadar iman kadar takwa wis diprinci-princi wis ketemu papat karo 6 10 tanggal 10 sasi Sura dokon merengeti sebab kuwi tanggal 10 sitasi siji tekan tanggal 10 ki dina sing agung, dina sing ana barokahe. Amin Allahumma amin. Siji. Nomor 2 peningkatan penghayatan, pengamalan, wawasan beragama wong urip-urip agama bisa dadi rabuke iman lan bisa dadi rabuke rohani. Donya ya wis ora kacau, akhirat ora kecelik. Nomor sing 3 ningkatake akhlak budi ingkang aluhur. Wong urip kuncine siji jujur, 2 guyub, 3 sabar, 4 nrimo, 5 eling kuwi sing jenengane wong sing becik berbudene. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Lan yo sing 4 ningkatke apa? Sing nomor 4 ningkatake semangat bekerja supados cepet roda pembangunane bisa nambah sing jenengane tata praja rumah sehat. Nggih. Sing nomor 5 sing ditingkatake rukun tri ningkatake tri kerukunan. Tri iki 3 kerukan rukun. Sareng-sareng nggih. Rukun antara umat beragama rasa padha dene umat agama padha dene rasa koyuk-koyukan sing penting guyub rukun bandha mrompol iku ndadekake ketentreman uripe nek cengkrah akeh bubrah kuwi dadi cengkah pendapat cengkah penemu cengkah ngelmu kuwi bisa mas dadi bosah basih merga ora guyub ora akur ing ngarsa sun tulodo ing madya mbangun karsa tutburi handayani. Nggih. Sing nomor 2 sing nomor 2
rukun antara rukun intern umat beragama datang rukun intern umat beragama saling budidaya hormat menghormati keyakinanipun saneh awake dhewe pedoman ya wis apik pedoman liya digulungan ya wis apik rasa dieker-eker rasa utik-utik kabeh kuwi ming penuh kabeh nang alam donya kuwi duweke iki ming pinuwun kene pinuwun bisa lulus alhamdulillah wa syukurillah kene kok ora disyukuri sabar sebab wong sabar diparingi dawa umure amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lanjut tri sing nomor 3 rukun antara umat beragama dateng bapak pemerintah nderek program pembangunan manusia seutuhnya. Dadi manungsa kuwi nek wis melu programe bapak pemerintah wis tentrem ayem sing dibangun pembangunan jasmani ya dibangun pembangunan rohani ya dibangun pembangunan luar pembangunan wonten donya ya pembangunane para bapak pemerintah ya dilestarekake dipersudu dibiyantoni alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah. Kita mboten kita memet-memet dados kita kagem gemeni kagem menapa pangaos wong ngaji niku gedhe ganjarane anek le ngaji kuwi kok betah sak jam lelanggahan kuwi ganjarane ana werna 3 ganjarane wong ngaji gedhe ganjarane kaya dene nindakake salat sunat 1000 rakaat kaya dene nekani playatan 1000 wong mati kaya dene tilik kebon swargane Gusti Allah. Niate ngaji urip-urip agamane Gusti Allah agama Islam kuwi tegese kepiye Islam kuwi singkatan Isya subuh luhur ngasar maghrib donya ya selamat akhirat ya selamat alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah. Sing nomor 3 mulya niating sun ngaji mulyaake dina sasi taun lan windu mulyaake sasi ruwah kanggo bekti ngintu pandonga punyuwun sawab pendonga para arwah para leluhur dadi didongaake kono kuwi didongaake yuk padang tentrem ayam yuk genti ndongaake anak keturunan sing isih padha keri ana ing jagat rame alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah. Gangsal nguri uri sing jeneng nguri ingkang sekawan nggih karang sing jeneng wong ngomong kabeh ilat ya dibolak-balik ya kena klerak kleru kuwi bekti marang para leluhur-leluhure wiwit Eyang Adam Eyang Kawa yuk mandhap dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sak garwane sak putrane sak sekabate sak penderek-penderekipun sedaya medhake dhateng para nabi para wali para syuhada para ulama
para solikin pepunden-pepunden sing wis sumare nang tanah Jawa lan sumare nang tanah Arab. Medhake para luhur ingkang cithak bumi sebab bumi kuwi ana sing gawe lalang mula kudu dipeteni dimulyakake lan didongakake para luhur ingkang cithak bumi cithak bakal banjar pekarangan sak lebeting rangkah sak njawine rangkah sak lebeting hawewangun njawine hawewangun lumeberipun sedaya para leluhur umat Muhammad sedaya ngalahipun komplit kebahagiaan ngalah ali kubur sedaya didongakake lepas parane jembar kubure padhang imane yukda akoni umat Kanjeng Nabi wiwit nganti tekan pungkasan dedipe dateng ngarsane Gusti Allah diparingi papan nikmat papan ingkang mulya dados didonga lepas paran jembar kubur padang imane tentrem ayem nang alam kubure didongakake para putra wayahe birrul walidin ku anak sing gelem bekti ndongakake marang para pepundhene para sesepuhe lan para sanak sedulure didongakake. Sing nomor 5 dalu niki kita mensyukuri kemurahane Gusti Allah. Nggih. Apa sing disyukuri? Mensyukuri sedaya nikmat kemurahane Gusti Allah. Nomor 1 nikmat umur. Nikmat umur, nikmat lahir, nikmat batin, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ngelmu, nikmat rezeki. Sedaya rupi-rupi menapa ingkang sampun dipun paringke dening Gusti Allah. Sedaya mboten kaprinci-princi setunggal-setunggal sedaya ingkang sampun kaparingake sedaya ditampi disyukuri alhamdulillah wasyukurillah alhamdulillah wasyukurillah manpangat barokah kanggo ngibadah bisa genah binjing pejah husnul khotimah amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Pungkasane nguri-uri Sekar Mayang kayu Purwosjati Dewandaru dadi ya wong Jawa ya isih nguri-uri budaya Jawa ngayu Jakarta hadiningrat kaya dene nguri-uri Purwa dumadine Jabang Bayi kok disepasari nganti tekan diselapani nguri-uri tingkep tandur tekan diwiwiti nguri-uri sedekah wong mati sur tanah nganti tekan 1000 dina lah nguri-uri sedekah sosial nek wong sugih apa sedekah di para prapat cara wong endhok nek wong ora duwe ayo sak ndok-ndok manuk ya wis mbangane sing blas Nggih. wis ora ana sing diulungake ayo sandok manuk ya ganjarane ya mung sandok manuk. Sandok pitik ya ganjarane sandok pitik, sandok bebek ya sandok bebek. Nomor 4 kuwi sedekah sing nomor gedhe ya bandok banyak sebab jeneng banyak iki sak kabeh sing tak aturke mau gedhe dhewe ndok banyak. Leres nggih. Lah manusa sedekahe ya ana 4. Sebab menungso ki ngalami duwe kiblat 4 5 pancer. Lah nek wong kang sugih braeru, sugih bondo, hayo sedekah nganggo bandane wong duwene ming bondo. Ya wis oleh ganjaran. Nek iso ya 4. Nek wong duwe ngalim, wong alim tegese duwe ngelmu sing kelebihan ayo sedekah nganggo ngelmune. Nek wong sing wis rasa ning ora duwe ngelmu,
Ayo sing tudhuk-udhukake ajuk-ajuke ya mung tenagane. Ning nek tenaga kok bendina nggo gawe bau suku nggo ngluku ayo ajur karo amoh. Mergane ora oleh nuk. Sing nomor 4, wong kuwi nek tuwa. Wong kuwi nek wis tuwa, sedekahe nganggo dongane diniati ngibadah. Kabeh apa pakaryan nek diniati ngibadah gedhe ganjarane. Diniati ngibadah kudu nganggo ikhlas. Rame ing gawe, sepi ing pamrih. Dadi wong aja kok sedekah ngarep-arepe tutukan semene tutukan. Sing penting diniati ibadah ikhlas, rame ing gawe, sepi ing pamrih. Yuk nggo gawe golek sanak. Wong ki nek sugih sanak rezekine banyu mili. Wong mbok apa-apa kuwi nek ra ditegawa saka menungsa dhisik ora iso teka rezekine kaya dene iline jolontara suket godhong kayu watu padha dadi rewang. Alhamdulillah wasyukurillah, alhamdulillah wasyukurillah. Mekaten wontenipun peningkatan wontenipun taun 2000 lembaran baru tahun 2026. Sampun kita aturaken mugi-mugi Gusti Allah nambahi seserepan rupi ingkang berbobot, bermanfaat lan berbarokah nggo ibadah bisa genah binjing pejah husnul khotimah. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sahbihi wa wajihi wa duratihi wa alihi baitihi ajma'in syawni lahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila adrati jamil amyai wal ulama'i waswadai solikin syaunirahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila arwati jamingil mukminah wal mukminat wal muslimina wal muslimat wa khususon umat Muhammad para luhur ngala dikubur saunilahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Umila arwati jamingil mukminah wal mukminat wal muslimina wal muslimat wa khususon umat Muhammad khususon Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jalani Syaunilahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Umila arwati jamingil mukminah wal mukminat muslimat wa khususon umat Muhammad khususon Kanjeng Sunan Kalijaga Saunilahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Umilar wati jamingil mukminah wal mukminat wal muslimin muslimat khususon umat Muhammad khususon Kanjeng Gusti Sultan Agung Anyokuro Kusumo Sayyidin Panotokoma Kalipatolah Sumari Makondimatan Saunilahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Hubilar wati
Jamingil mumina wal minat muslimat khusus para wali songo sumare makom tanah jiwo sauniraumul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Ila arwaqi jamingil mumina wal minat muslimat khusus umat Muhammad khususon para pepunden para ngaluhur sumari makom okiri sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Wamila arwati jamingil mukmina wal minat wal muslimat wa khususon umat Muhammad khususon Kiai Kartomenggolo Nyi Kartomenggolo Kiai Kartowiarjo Nyi Kartowiarjo Sibuamtek Punawat sedaya. Para leluhur umat Muhammad semari makon sesuyo ngala likupur sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Wa milar wagi jamingil mukmina wal minat muslimat wa khususon umat Muhammad khususon Kiai Kartononggo Nyi Kartononggo Kertosmiton Karto Pabiro Nyi Kertoki Cetusono Nyi Cetusono Kiai Sitiarjo Atmodiarjo Nyi Atmodiarjo Sibu Sumiati Sibu Marjam. Sedaya para leluhur umat Muhammad semari maku kertosmitan sedaya ngalali kubur sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arwaqi jamingil mukmina wal minat muslimat wa khususon umat Muhammad khususon parus semare makom ngaribin sedaya ala likubur sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Wa mila arwaqi jamingil mukmina wal minat wal musliminal simat wa khususon umat Muhammad khususon Kiai Karsotemejo Nyi Karsotemejo semare makam ngendang mangir sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Wa milar wagi jamingil mumina wal muinat wal muslimat bakusun mat Muhammad khususon ki Daruno Nyi Daruni lenggah pakuwon dusun 10 bukel sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Umila arwati jamingil mumina wal minat muslimat wa khususon mat Muhammad khususon para sumari makom sari kanoman sedaya ala likubur sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila arwati jamingil mukmina wal mu'minat wal muslimat wa khususon mat Muhammad khususon Kiai Susmato Nyi Susmato kusupaken nyepake kasunpaken kasabat sedaya para leluhur umat Muhammad sumare makom panjatan sedaya ngalali kubur sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sauniramul al-fatihah. Wa khususon malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Jibril, malaikat Israfil saunilahumul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Likobul kajat penuwun sauniramul al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Amin. Al-Fatihah.
Alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim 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 alhamdulillah Rabbil Alamin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin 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 al-fatihah rohim amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin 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 amin al-fatihah rohim Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim Rabbil Alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim alhamdulillah Rabbil Alamin amin al-fatihah rohim
Alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah rabbil alamin amin al-fatihah amin al-fatihah amin al-fatihah amin al-fatihah Alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah rabbil alamin amin al-fatihah La rabbil alamin amin al-fatihah alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah la rabbil alamin amin al-fatihah alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Alhamdulillahirabbil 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 alamin amin al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim amin Waosan patekah sampun jangkep setunggal tasbih mugi-mugi waosan 100 sedaya mentes kabeh menungso kuwi ora iso maca patekah sing iso maca patekah Gusti Allah carane Gusti Allah maca patekah dilantarke kawulane sebab waosan bacaan waosan patekah ki ratune wacan sing iso maca ya ratune ya Gusti Allah alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah sasampunipun kita tambahi sholawat nariyah anek patekah nek ora banter setengah jam 100 urung rampung nek banter kati-kati Puspakati luput mata kena ngati ya wis banter kaweng isine atine wis masuk ana sanubari wis ketompo sebab nek ora dibanterake wektune kesuwen nggih sapa sing bisa maca sholawat nariyah milih ping 11 apa 41 apa 4.444 wong kuwi dinae kejembaran rezekine kaya dene iline jolontara alhamdulillah syukurillah alhamdulillah wis dadi sholawat nariyah kuwi cara kambang kanggo nggo gawe malir bisa rezekine lancar donya bisa padhang akhirat bisa tentrem ayem sebab dunya ya ora kacau akhirat ora kecelik amin Allahumma amin amin ya nek pertama ya alon-alon kadang kok kayak pembukaan bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman
taman ala sayyidina Muhammadin ilazi azar khadlu bihi hazu azar waricu bihi kurabu wadhuhoto bihi kawaiju watu nalu bihi rogo itu wakusnul khawatimi wayutas kholawama amu biwajihil karim wala alihi wasobihi bikuli lamhating wanafasim pingadati kuli maklumilat ngarep kriya-kriya mburi ya kriya-kriya nek ora dicepetake 41 niku suwe tenan ya yo nganten jeguyut nek dibanterake ya paling banter ya seprapat jam 41 sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila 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 sholatan kamilatan rabbil alamin Masuli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu kalama sholatan kamilatan rabbil Masuli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila kalama sholatan kamilatan rabbil alamin Masuli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin Masuli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan Allahumma sholli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin Umma sholli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu sholatan kamilatan Allahumma sholli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli Allahumma sholli sholatan kamilatan Allahumma sholli sholatan kamilatan Allahumma sholli sholatan kamilatan rabbil alamin tadi kuli malu mila sholatan kamilatan Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ilazi takhawu bihi wuhudu wa zawaritu bihi kurabu wa duhoda bihi hawaiju wa tunalu bihi rogo ibu wa kusnul khawatimi wa yutas koloma amu biwajihil karim alihi wa sobihi bi kulli lamfating wa nafasim bingadati kulli maklumi lak penutupane pira matika ya arhamar rahimin Abirahmatika ya arhamar rahimin sampun jangkep kawan dosa setunggal sholawat nariyah agung sawabi agung faidai agung barokahi amin Allahumma amin amin Allahumma. Kita ngamalake bacaan ayat 15 sebab kalimatnya 15 larik. Ayat 15 menika dadi galiying wacan. Ayat 15 le maca nek iso keduga ayo ping 15. Nek iso le maca kuwi ya pendak bengi sak selane wektu kene nek pendak bengi kok ora selo ayo seminggu muni ora iso selo ayo sesasi kok ya muni ora selo setahun
papat. Nek setahun kok wis blas, ya wis ora usah mikir-mikir ngen-ngen kingko bakal kepiye to kepiye wong kabeh selawat kuwi ana ganjarane dhewe-dhewe. Nek selawat nariyah kuwi cukup 41 kena kanggo malir rezekine sing sendhet bisa dadi lancar merga oleh pitulungane sing maha kuwasa. Kita ngamalake waosan ayat 15 nek jane ngono ya ping 5 wektune kesuwen. Dadi njukuk Tritunggal ping 3 mawon. Nek kanggo gawe namba wong loro niku ping 7. Padahal nek diwaca kok tik aku wis jenenge Kusnul Khotimah temenan. Nah, Nggih. dadi lomba wala wacake ayat 15 kok ganti 2 jam 3 ya dut. Lah kuwi sing jenenge becah Kusnul Khotimah becik pungkasane. Wis dawa entek-entekane wong urip ki ya mung arep mati. Nggih, Kuwi asangune sak terangke ngarep sing wis ana ngarep muka dimahku mau. Nah kuwi ganjarane wong maca ayat 15 kuwi akeh sawabe, akeh faedahe, akeh barokahe. Ganjaran kuwi dadi galihing wacan. Nek surat Yasin ganjarane kuwi tikel ping 10 kena kanggo nebus 20 macam kajat penurunan apapun yang dikehendaki maca ping 3. Saya meneh iki wulan ruah ganjarane ditikelake 700 sapa mang urip-urip pengajian ana sajroning bulan ruah dikenai kamulyan ganjaran 700 nek sasi poso sesuk ping 1000. Aku iki nangka kanggo pangarep-arepe wong sing ibadah duwe pangarep-arep duwe ganjaran iki semene nggo gawe ngen-ngen puwangane ora ana sing diengen-ngen nggo gawe nambah ketentreman. Wong kuwi nek ora ana sing diengen-ngen ya peteng. Lah mula niki kula cukuke mawon karang wedune iki meh arep iki 7:30 mongko mau 7:30 berarti wis sak jam. Nggih. Iki mongko akeh separo. Mongko tak banterke cara wong ngepit gas iki wis gas dhuwur. Nggih, gaspul. Nggih, bantere wis ra oleh mburi karo ngarep wis dute toyo ning rak tekase isine kuwi ngaji. Nggih, terus. Isine ngaji iki bodho pinter ya wong jeneng wong ngaji kuwi ora pinter. Sebab tembunge wong ngaji kuwi isih ngabodho. Nek wong ora ngaji ya wis pinter. Mula ganjarane wong ngaji bisa dadi ngamal sing nomor 1. Iki ayat 15 niki sing dadi cara wong pusaka ampuh ning ora wujud ketok gaman. Bacaan ayat 15 menika akeh sawabe, akeh faedahe, akeh barokah diwacakake kok ndilalah sing diwacakake ayo Kusnul Khotimah kuwi jenenge becik pungkasane wong sebab wong mati wis digawani wacan Quran ayo ketrima tenan penune cara wonge kuwi wis oleh dalan panjang. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Karang Fatihah yo kriya-kriya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
kati-kati Pustakati luput mata kena ngati tangi-tangi mbok mulai kebantar ndilah ana saseprong seklimah rong kliwatan wis ditampa kati-kati Pustakati luput mata kena ngati nek maca nek wis apal ngene iki ya ora jeneng maca jeneng wis apal wong ki nek jeneng apal wis nggawa gendera wis wis wani nyangking gendera nek sing ora ya namburine gendera kok nduk kemburi dhewe ora wangun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam allahu la ilaha illa huwa qayyumu qayyiman bil istiqlali khalahu ana tawakun wala anna sabwi wa bihi tibalu aku tingat bihi la khaliman bihi balillahi ila amru jami'a inama amru idza arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bal hum fi bulmi qadijihi wa huwa ma'akum innama kuntum walahu bima ta'mal basir. Inna wa qawiyyun lahu la ilaha illa huwa wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun wa ma yatawakkal 'alallahi fahuwa inna Allaha bima amin. Wa ja'ala lahu mis'al khata bima latihi wa khafu la say'an sigalma la ilaha illa wa fadaki duwahi la yataqlamuna ila man azrahmanu wa qadasara min khalaqahu min fadin khalaqahu wa kadzahu liqwadin dan muslimin walahu min warai majidun Qur'anun majidun filawuhi mahfuz kinara tak bantar ke ping 3 kesuwen berarti senek nang dikongkon wong ya kudu ngadhep bukune nek ora nek diapalke tuwang ngene iki ora nyepelekake karo sing ngundang wong dasare muni kosmaca anen iki lek tembunge wis cara wong wis cara wae mendarah mendaging wis rasa nyekel apa wis apal lebih baik sing wis apal kuwi jane ning nek nanggone wong umum ayo kudu sae kudu wong jenenge iki diaturi kon maca-maca kok ngapalake. Karek kurang loro tak banterne men gelis rampung wis jam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa qayyum qayyiman bil qisti. Dikhulahu kana tawakun. Wala nakwana sabyo bihi tiballu aku tingat bihi wa khaliman bimut balilamru ida umudha syai'an ayakula lahu kun fayakun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Falahum fi kharijin usi'ina wa khawi wa la ilaha illa huwa wa 'alallahi fayazminun wa ma yatawakkal amin qad ja'ala lahum bisin siwal ma la ilaha illa wa fadaki wa la yataqlamuna illa ma man wa qalasami al-si'ah qala qawmul fadin qala huwa kadzahu min bisul anun majidul bilau kemapul kareng karek telu sing tak ya alon-alon tengah ngono bantet mek ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam allahu la ilaha illa huwa qayyum qayyiman biqidza yaqulahu kanazabun walana kuana sobyobi dibalu aku dengan biwo kholiman bimut halilahi muru izu budai syai'an an yakula lahu rayukan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Farhum fi buhi wa khisi wa yungayaku
La ilaha illa huwa bangaloi banimun wa ma yatawakkal ngalaloi wa kuhu innahu habin amin qajala lahu bisan siwalama la ilaha illa huwa fataqi wahi la yataqlamuna illa mano wa khalat suwa min ansan qalaqu min fatin qalaqu wa kadahu diqwadin dan muslimin walahu min warahimatun qur'anun majidun filauqi mahfuz sadaqallahul adzim. Wow, pakutang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaha laminal mursalin ala siratal mustaqim Tarjilahirrahim Lidhurillaka huma ma'udhira abahum fahum ghafilun. La kadangkal qala amsyarihim fahum la yu'minu inna ja'alna fi anrabi Allah wa ya'ina Muhammad wa ja'alna min baysi sada wa min qalbihi sada wa lahu wa hum la yusirun. Wa sawa'u alaihi anzaltahu am lam tunziru la yu'minun innama tunziru man ittaba'a hawakasiya wa man nabil fayasihu bimaghfirati wa ajrin harim inna nanujil mauta wa natubu ma khazzam wa syarahu nasi'i asinahu bi mubin Wazarilahu al-habal walati jamus saru'i asolna ilamini fakadabuhu ma panganana sisi wa qolu inna lamusarun qalu mantum ila basarum isuna wa mayrahmanu min syai'i antum ila dagibun qalu arbuna yalamu inna ila musarun wa ma ala inna ila balmubin qalu inna minubidun lam dan baulan amin qalu ta'irukum mawduqitum bal antum musibun wa ja'a min azamatin nati rajulun yamlam salin tabi umahum satun wa ma liyang butul lati fatuni wa ilaihi turja'u azakidu miduni ayadang yurman bidun ratuni anayun kidun ini nidanawi talulun mubin ini amantu bi rabbikum fasma'ahilaku li channel nyambut bima baroli robi wanyung khomin wama anjal nangana qaumi magimi juti min in kana ila hadza kijana walitahum kamidun ya hadrat alang ibadun silakan biyasun alam yuroha kana kana mina qurun yana wilahi la yarjinun wa in qulu lama jami'ul nuharu wa jatun lakum maitatu aina wa min hawaban pamin jagurun wajana biya janati minakuyung wa nabi wajangu liyakulu min samarihi wa ma'amla wajin apala yakulun Subhanalladzi khalaqa al-basara min turabin wa min amsin lamun wa yatun lahum mulayun samkum min nahara wal muslimun wasamsu qayyumun sakharilah dan kata min nadim wala kamara katan manajina zakar murujunil khadim la samsu ya fabilah anul hal khamara wala sukun kariba qulubi balagin ya bawa
wa ayatun lahum annaka hamalna dzurriyyatahum fi fulkin mashhun wa khalaqna lahum min labun wa inna ja'alnahu halajan wa lahum junun qudun illa rahmatan minal zalimin wa idza qila lahum utaqma baina dzikrum wa ma min ayati illa kanu anhum risin wa idza qila lahu ahrikum mimma razaqakum qad khabaru lil ladina amanu an wasa'ulahu an mu'yadu bi zalurin mubin wa yaquluna madza kadzabtum in kuntum shadiqin ma yanduruna ila syai'atan wa kijazang tambuduhu wa kunyisimun wala yatatimuna syai'atan wala ilahi yarjimun banu ya bisuri palitumin khatasin silun qalu ya wala ina man banyatin hadza ma'adzar wa man wasadakal mursalun in kana ilaha lagi dada Abalidahum jami'ul jamutorun fal ya umaladul amrahur awal jamna ila mengjun innal kabal jannati yamabihum wa azwajum bitilul ngala ro'iki mutaqiun lagum biha faknun salamun kalum robini rahim bam tabiun ala ahad ila ku bin azna syaitan mubin wa niyang buduni atas runus sakin walakada salam ikut dibilang kasirang apalam takunu takhilun Hadi jangan berarti kuntum adu ila wa yaumunu takburun al yau isla wal yauma bima kuntum takburun al yauma nabi wala wa wadu halim rasadu adu bima kanu yasirun wal nasya'u la tamanna alam bi fataku siroto falan yusirun walau nasya'u la masraha ala mahni pamatatu musyan bal yarjingun wa manu amirun naku kaki abal akhir wa ma alam na sira wa ma yabilahu in wa ila dzikr wa kunu bin dijunjira man kana kaya wa ya kafal hapirin aw alam yara anna khalaqna min amila ajrin aman fa huwa amal wa jana fa qulun wa lakum biha manawin wasribu wa yukhuru wa dhaqadu min duni rohi adun syarun la yazabiuna rahum jundum mutarun wala yajuha qawlu fala yajuha qawlu inna nam wa ma yulinun awalam yurisanu anu kharam min bin banara bala nama salam sama bayar on ko yuhi haladi ansakal awala fi kulli kalakin ngalim niladi janganlah laku minaja pada tunjuk awal salati kalau sama diri Allah uka mislakum inama amruhu idza urada syai'an ayakula lahu kun fayakun waswana ladzi biyadi malkutu kulli syai'in wa la turja'un sadaqallahul ngantim jahu mahu samalu jala jumukamat wa min warahim wa kamin kucung mucicung mapal makum La ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Rahim qul huwallahu ahad bismillahirrahmanirrahim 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 la ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim kalau dari falak misalnya falak wa misalnya ghasiqi zawakum bukan bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu falak misalnya falak wa misalnya ghasiqi zawakum wa misalnya mukhadam ghasiqi idza kasat bismillahirrahmanirrahim kalau dari falak misalnya falak wa misalnya Bismillahirrahmanirrahim kalau dari falak misalnya falak Bismillahirrahmanirrahim kalau dari falak misalnya falak wa misalnya ghasiqi zawakum bukan misalnya ghasiqi idza kasat Bismillahirrahmanirrahim kalau dari falak misalnya falak wa misalnya ghasiqi zawakum Bismillahirrahmanirrahim kalau di falak misalnya falak wa misalnya ghasiqi zawakum bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu bi falak min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab min la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu bi rabbin nas min sharri nas alladzi yusbihu nas bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu bi rabbin nas alladzi yusbihu nas bismillahirrahmanirrahim
Zubirabinas Malibinas Inamnas Allah Subhanahu Bismillahirrahmanirrahim Kalam Zubirabinas Inamnas Allah Subhanahu Bismillahirrahmanirrahim Kalam Zubirabinas Malibinas Inamnas Allah Subhanahu Bismillahirrahmanirrahim Kalam Zubirabinas Malibinas Inamnas Allah Subhanahu La ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbikfirli wali walidayya wali muslimina amin Bismillahirrahmanirrahim Al-ilamin dzalika kitabul la raiba fihi alladzina yu'minuna bima ilaika wa ma unzilam qablika ulaika 'ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahu la ilaha illa huwa rahmanur rahim Bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum kursi samawati wal ardi wa la yaqudu kituhuma wa huwa ngadiyul ngadim astagfirullah La haladim astagfirullah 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 haladim La haladim astagfirullah haladim astagfirullah haladim astagfirullah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad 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 Bismillahirrahmanirrahim Abdulu dikri fa'lam anahu la ilaha illallah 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 La illallah la ilaha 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 La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la Ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah La ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilallah la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghafurur rahim bil barokati saunilahumul al-fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhir. Assalamu radhiyallahu ta'ala kulli syai'in ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma as-sajanna agibanna safi firmana wa sa'anna wa rahana qaribanna fasadan fitnya salam Allahumma sirin wa niyati wa habirati wa hajati wa su'al bidun ba'ina. Allahumma rusih kinas yang tini Gusti Allah, kinas yang para malaikat, para nabi, para wali, para tulur, podo-podo kemat-matai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ngaku samalu ya Nabi Muhammad, wa min barahin balakamin mukitun mujitun mukimak pamak Muhammad. Allahumma inna suatu laka wa dahula syarikalahu azmin. Allahumma sholli sholatan kamilatan ruhi wa qadimi wa taqad karim walalihi wa sholli lakatim tadikul malmila. Allahumma ini sudah wa apa wa akhina amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, antal jawadung alim wa ni'im. Allahumma Sulaiman minal masyriki bil batihi wa sifatihi wa jibril ila nur rabbana taqabbal Sulaiman wa tabuta wa alaka sulaiman. Allahumma jini bi rahmati selamatan manusan perbur umat Muhammad kubur minal muslimin simat wa minat al-khian batin skotir. Allahumma anjidu rahmati rohu berikan limat wa minat muduru jat atau kesana alamu aska pencana bi rahmati karokimin pelur umat Muhammad ali kubur kaya rakimin ngadi kubur. Allah mafir lada dunubana wali walina wali masakan ustadina wali jironina wali jamingil muina wal munati wa muslimina basmati akhi min hulqimin man bang sunangal iman wa dakhalal jannata mangal iman fi dini wa dunya wa akhirah. Allahumma sunna wa sunnina wa sir imanana wa sir qulubana wa muslimin. Allahumma akshin akhibana bil mudha wa ajirna min khayyi dunya wa akhirah. Allahumma ini ambu menjadi bala wa syikha wa sulifatu wa ada. Allah markam umat Muhammad basik umat Muhammad bari jangan umat Muhammad kami nyemungit ya wajud angkomik wa fito ngatika ngamasyatik wa pripatika wa syifa. Allahumma angini dirika wa surika wa qasing badatik rabbana taqabbal minna wa ngala antas wa ngadim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dini wa fiyatan fi jasadi wa jajan bingimi wa barwajaqi wa tawbal khawbal maut wa rahmatan inna firautan batal maut. Allahumma awin alaina bitri wa najata minan nari wa afwan bisyab subhana rabbika rabbil izzati wa sunsalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liqabul penuwun saunilahumul al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Saunilahumul al-fatihah khusus para leluhur umat Muhammad ngalali kubur saunilahumul al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Suratul Al-Qur'an. Amin. La ilaha illallah wa la nabutu illa iyyahu mulisina lahu dina wa la kariha kafirun. La ilaha illallah wa la nabutu illa iyyahu mulisina lahu dina walau kariha kafirun. Gusti Allah iku kuwasa gawe bumi lan menungso, gawe kewan lan wit-witan, gawe sengenge lan rembulan. Allah wujud kita bakok mukhalifatul khawadisi kiyamuhu binasihi wadaniyang kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam kodiron murid dan ngaliman hayan samingan pasiron muto kaliman. Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa birlana mamado ya wasi akharomi
wal habibu ladhi turja sabaduhu likulli hauli minal awali mutahimi dauna ilaihi wal mustamsikuna bihi mustamsikuna biha leka ilmu wasimi waqo nabiyyi nabi kul khair wa bi kullu khair wala yuzanu bi ilmi wala karomi wa kullukum mirasulillahi multamisu karofam minal bakari aurofam minatiyani kuso tumrat Gusti Nabi Songo sangang barno ojo lali nomor siji ora tau ngimpi tresno karo putri nomor loro ora tau anggap salah wasean ning donya lamun sira nuju anggap tangan nutup aja lena kanthi nyuwun dipun resa maca angudu billah supaya sira iku tumindake ora salah nomor 3 laler ora tabu kau mencoing badane sebab kulit mencorong alus kaya lengane nomor 4 preso mburi kaya preso ing ngarepe nomor 5 nuju turas ora teles ing bumine nomor 6 Gusti Nabi ora katon layangane pitu Gusti Nabi penggali ora sare lamun netra kalihipun ngantuk ati ora sare nomor 8 yen tenggan ora kungkulan pundake amirsa metu donya Gusti nupitan sapa wae apal Allah Joko awalantun saking gobongan saking maling saking kudu werna-werna mula santri do ngapalno awan bengi aja lali tamba ati iku ana 5 perkara nomor 1 maca Quran sakmanane kaping 2 salat wengi lakonono kaping 3 wong kang saleh kumpulono kaping 4 watang ira ingkang luwe kaping 5 dikir wengi engkang suwe salah suwijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Pangeran nyembadani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bihilmilahi sholata keimatan pitawami mulkilahi
Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi kal khairi kalagi kulimi siji wong kang sugih sedekah nganggo bandane loro wong kang alim sedekah nganggo ilmune telu wong kang rasa sedekah nganggo tenagane papat wong kang tuwa sedekah nganggo dongane Allah sholli wa sallim daiman alamada sholli wa sallim daiman alamada wal ali wal askabi mangun wada wal ali wal askabi mangun wada saben malam Jumat para luhur padha tilek ngomah saben malam Jumat para luhur padha tilek ngomah among saperlu nyuwun wacan Quran saklima among saperlu nyuwun donga saklima lamun ora diwenehi bali mrebes mili bali lamun ora diwenehi bali mrebes mili bali neng kuburan nyunggi tangan tetangisan bali neng kuburan nyunggi tangan tetangisan waduh ngrasa banget anak putuku banget tega karo aku aduh ngrasa banget anak putuku banget tega karo aku mongko kowe kabeh padha mangan tinggal aku mongko kowe kabeh padha mangan tinggal aku sholli wa sallim iman alamada sholli wa sallim iman alamada wal ali wal ashabi mangwata wal ali wal ashabi mangwata ayo prosedulur nindake ibadah ayo prosedulur nindakno ibadah supaya uripmu nekake faedah supaya uripmu nekake faedah eling yen urip ana ngalam donya eling yen urip ana alam donya iku ora suwe balik mung sedilo iku ora suwe balik mung sedilo gelem ora sira mesti kudu lunga gelem ora sira mesti kudu lunga nampa panggilane Kang Maha Kuwasa nampa panggilane Kang Maha Kuwasa anuju panggonan kang rupa omahku anuju panggonan kang rupa omahku tanpa bantal tanpa kloso tanpa kanca tanpa bantal tanpa kloso tanpa kanca rumahmu kang mewah sawahmu lan Tegal rumahmu kang mewah sawamu lan Tegal iku mesti kabeh bakal sira tinggal iku mesti kabeh bakal sira tinggal kang ngancani sira ana ing kuburmu kang ngancani sira ana ing kuburmu ora ana liya kejaba ngamalmu ora ana liya kejaba ngamalmu aduh ngrasa banget yen amalmu Allah aduh ngrasa banget yen amalmu Allah kelabang ula bakal nyokot marang sira kelabang ula bakal nyokot marang sira kubur kang tok nggone anjepit awak ira kubur kang tok nggone anjepit awak ira
nganti padha pecah balunge ikamu nganti padha pecah balunge ikamu sira sambat aduh bapa aduh piyung sira sambat aduh bapa aduh piyung nanging ora ana wong kang bisa nulung nanging ora ana wong kang bisa nulung lapang bejo yen ngamalmu bagus lapang bejo yen ngamalmu bagus kuburmu indah lan cahayamu bagus kuburmu indah lan cahayamu bagus sholli wa sallim daiman ala madah sholli wa sallim daiman ala madah wal ali wal askabi man wada wal ali wal askabi man wada iman teman wong bagus ora sembayang eman temen wong bagus ora sembayang Nabi Yusuf bagus kaya sembayang Nabi Yusuf bagus kaya sembayang eman temen wong ayu ora sembayang eman temen wong ayu ora sembayang Siti Fatimah ayu kaya sembayang Siti Fatimah ayu kaya sembayang eman temen wong sugih ora sembayang eman temen wong sugih ora sembayang Nabi Sulaiman sugih kaya sembayang Nabi Sulaiman sugih kaya sembayang eman temen wong melarat ora sembayang eman temen wong melarat ora sembayang Nabi Ayub melarat kaya sembayang Nabi Ayub melarat kaya sembayang eman temen wong tuwa ora sembayang temen wong tuwa ora sembayang Nabi Adam tuwa kaya sembayang Nabi Adam tuwa kaya sembayang Salatullah salamullah ala toha rasulina Salatullah salamullah ngala yasin habibillah tawassalna bismillah wabil khabir rasulillah wa kulli mujahidillah abi ahlil badri ya Allah ilahi salimil ummah minal awati wa ni'mal wa min wa min ummah bi ahlil badri ya Allah ilahi nabisir qurba minal asi ana wala doba wa kulli bariyati wa waba bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ngala yasin habibillah ya Allah kita nyuwun sakekesang istiqomah latullah salamullah la toha rasulillah salatullah salamullah
ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun bijing pecah husnul khotimah. Latullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun pinaringan ilmu manfaat kangge ngibadah lan taat nindakaken hukum syariat. Latullah salamullah ladoha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun pinaringan panjang umur kangge ngibadah lan syukur donya akhirat sageta makmur. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun anak soleh kang purun donga derek sarengat agama tuntunane wali songo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun rezeki agung kalal barokah kangge sedekah jariyah nindake yaro Mekah Madinah. Salatullah salamullah la toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun ya Allah, kita nyuwun badan sehat wal afiat, ngamal soleh sageta giat, angedoi ing maksiat. Latullah salamullah la toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun pinaringan beninge pikir kangge maca Quran lan dzikir, nafsu setan sageta nyingkir. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun slamet benjing dinten kiamat, klebat golongan umat Muhammad nampi syafaat Ramadan nikmat. Salatullah salamullah la toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Amin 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 ya rabbal alamin. Amin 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 ya mujibasailin. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Amin amin ya rabbal alamin. Kawe kupat kecemplung santan mbok bilih pengaosan kula dalu menika wonten sedaya lepat. Kula nyuwun pangapunten tutuping atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun matur nuwun cekap atur. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun cekap dumugi dalu menika jam 09.00 langkung 2 menit.
Amin.